Nih tante, lah kula kepireng ngomongan tiang wedo-wedo niku nggih. Sampean tak wong liya. Ngono ta wong takon iki. Nyerang. Ini kula kepireng tiang wedo-wedo nggih masjid ngomong ya. Yang kan watu. Ya. Nggih. Watu mesti kepuyu. Nah, niku kan dhek pempersan. Ya napa niku hukume? Nah, niki penting dijawab, Tan. Mungkin kula saged ngandani. Nggih. Dadi watuk niku kan musiman nggih. Mboten kok watuk terus kaya ngoten nggih. Watuk niku musiman. Memang tiang istri niku kadang watuk tawaing sing banter iku iso kepuyu. Saged kepuyu. Nek pempersan dos pundi? Mboten saged nggih. Maksud tah pempersan cuma pempres niku cuma menghalangi cek gak sampai nang meleper nang mukena utawa nang tempat musolani utawa masjid nang katok-katoke barang. Tapi nek pas sholat terus kok tetep wahing terus kepuyu nggih tetep batal dimanggil berarti ya wudu maneh pempres dibuat sholat malih nggih ngulangi malih. Ini lak saged jawab kula. Masih ustaz iso jawab. Nggih. Sampai iso jawab. Bisa ngaji kalau jawab. Nah, iku masalah. Jadi kadang-kadang kan pikirane wong wis sak pembersane lah. Nggih. Engko cek masih kepuyu gak apa-apa jarine ya rumangsane ngoten. Tapi pokoknya makharaja munasabian metu barang teko ngedan ngarep mburi niku wudune batal. Nek wudu batal mesti salate jelas katut batal. Mangga niku kadang-kadang diinisiatif wis tak pembersane. Nah, pempres niku mboten solusi. Maksudnya solusi cuma cek gak melarah nang apa jenenge najis mboten melarah-melarah. Cek nang pempres tok. Nah, dekan tetep wahing terus metu nggih. Kudu wudu maneh pempres dibuat wudu maneh ganti pempres anyar misale dilalah kok lolos sampai napa jenenge akhirnya sholat mari nggih. Berarti lolos sholat nggih sah. Malih ta.